panganane awet to sis kok ora entek-entek. Ya awet wong yang tuku akeh kok. Kayaknya wis ngejop ping 3. Alah lah gak meni awet padune nono si mampir kok. Ora mangece, nggo nyongke bandino sing mampir 3 peleton. Ampuh deh sis tamune kaya pejabat ae. Pancen sok-sokan meni akeh ke sedulure ra duwe kok. Mangan garek mangan kok semang omong lambene nganti mencar-mencor yo ngono. Walah, gek do nang kene to. Do genah Mas Angga pura. Ki nyok kei THR bodo. Pel wingine nyong goleki Mas Angga ra ketemu dak pel poso kae. Priye to te peangke wis lebar bodo kok gek weangne THR. Nyong ke pel poso ra tau ketemu karo Mas Angga ke. Tak goleki. Yo iki nak menawa gek keliling ngono. Ndara wis ayem ti panganane panganang pil poso kok. Padahal panganane sama ngai murahang-murahang. Ke premium panganane nggo nyong ke. Bombongan, foto-foto, pamer. Nah omongke mbok sing alon Mbak Yatun. Nyong intine rene ki arek goleki Mas Angga, ora pamer. Wis apal to ti peang karo Mbak Yatun nek omong tukang jengat-jengat. Ayo turah apal. Ki berarti nang kene nono sing do genah Mas Angga to? Sing genah Mas Angga ki bestine Mbak Yatun. Nah ketemu Mas Angga ki sok Senin ti, wong sok Senin ki Mas Angga narik. Alah, jesuk Senin suwi ya. Mas Angga sesuk tak wae duwite ae to po. Hanya ke panganane do pangan. Nyong arek ono acara halal bihalal iki. Ha kono ti nek arah halal bihalal. Rat-rada angke nyong.